nggo pungkasan ora apa-apa. Ya. Wonten sing nyuwun liwung to. Sapa? Ya wong apa demit. Petro nek karo piyai siji iki anu pedhot. Carane cak percil pedhot. Ora bakal iso ya. Diwaca neh. Wis kok. Wis ra ono yu. Oh. Wis ning ya ora apa-apa liwung ya ora apa-apa. Wis gak nembang. Aku wedi ya kowe. Heeh. Wis mendelik mripate. Heeh. Ale mau ono sing transfer. Transfer apa? Diwaca. Konjur, mau Pak. Ya tak golekane. Sian. Mangsaku nek karo duit kok. Sik, ya. Transferan saka sapa? Ya diwaca. Diwaca ora ana sing lho. Ngene iki wis ketara kok. Heeh. Ora ana. Kabeh